Ya aku nek luwe malah bahaya lho iki. Mesti ngeblok batore. Delok lomba perahu wayahe. Allah. Ora nek wayah-wayahe ra minat lomba perahu au. Kae. Segone ngene lho Mbak, wong loro ya. Kula udah Kayak mau tekoki lagi gak kena kayak lagi fokus. Beh matane tenan jan PC. Wis kakean. Nyapa dikek piring. Dan ngene nyapa wong loro. Lah iya sapa ngkon ngekekne piring kan ngene kiwa tengen bisa. Wis piak. Cung ya. Sambut terasi nih. Ya kan sambut terasi ya. Aduh apa iki? Wayahnya makan. Ya wong dase kanggo iso gosong wereng dadi areng. Ya wong tenani. Aku mau masak pitik pelung suweger enak. Soto lah aku rate. Melung-melung le. Soto. Aku soto ora patek. Enak no. Tapi awak akene pengen bakaran iki kok ora tau kowe no sering bakaran. Aku lek soto ora patek doyan. Ora patek minat. Soto nama sering masak soto. Bakar bakar lambene wong kae lho. Terong. Pas pengen soto biasane ra doyan. Kene malah pengine iki bakaran. Yo ora. Ngarepe TikTok ora entuk. Kebenet. Nek nang kono oleh. Nek dhewe nang ngene. Benet to kebenet dhewe. Iya, pas sinyalku karo awakmu. Ini ndi? Dan yang Filipina kan kalau jadi lana batore ngombulek iki kancane. Dek enggak iso manggang. Dek iki amen diceroti minyak kok. Dek enggak iso manggang, Dek. Bulek iki kancane kok. Wong ngene lho panggah nganu. Dek iki enggak iso bakar-bakar ki. Iya enggak. Iki tak delikne. Jarno lah. Kene lho Mbak seneng kono. Sarung tanganmu gitu. Iku nang den kono makane kae. Lek kendumane nang pojok kono ora sandadak rono. Nah ngono. Lah ndi lawuhmu? Kuwi terong, ayam. Sate. Nang kok males to. Sampeyan sego mangono menyane. Arep wae menyan. Iki diresi arep ora? Arep no. Ora dipangan kok malah mbok mulih. Beh. Angel. Mbak mulai dirisi bagi telu. Wes ora lho kabeh kok nirisi bagi telu. Apa enake budal mulai koncene nggo beban hidup. Terus cawing kok lek wis wareg terus ora nganu. Sini teh juwon teh. Sini teh juwon teh. Engko lek wis wareg to cah loro kuwi terus Petene kan. mangan sego bareng kok lek wareg cah loro kuwi. Ya kok lek di sik to. Kabeh dikejebel. Iki aku kuwi. Halo, panganan ki lho dipoto cah. Panganane